wiwitane handerek sang pekok Mas pekek kowe ki namatnya aku kok ya senengane pekek kejane ki anu ana dendam apa ta karo aku gak ngerti lho gara-gara video apa piye Mas iki kancane dhewe dipiralke cah edan ya kenyok ayu kang ngolah budaya alhamdulillah saiki bener lho cakapane biyene ki olah Bu Sari ngono lho wonge parkir sowan menyang kutha gedhe bendara terus ayung-yung selendang kuning anyare biru Mas biru ya ya ngene kok bocah galak rapati ayu ngene ngangeni lho Mas kayane wong lanang kurang sithik ling protes ya bene to pancen wong wedok ki cingire ya loro iki mesti bar mampir kok Marista iki apa hotel apa kae sing Purwantara kae Marista ancen wong wedok ki lambene loro Mas wong lanang iku kaya kudu ngrumangsani ya wis menang kowe wong lambemu kudu legawa ngono lho iya nggih Bu ngulang nggih ta kang saking bukit lek mu opname pirang anu impusane Mas loro wis cukup oh ya alhamdulillah ya Mas iki impusan alami ya loro ya Mas berarti aja dipamerke ning kene aku isin karo anu kadang-kadang saking Purwantara lho jenengan ya duwe kisinan ya kurang permono kok sik wis semprot urung ngombe asmane kuwi ku lho neroke cengkoke sari malah kleru makane tak dikte kurang permono jane ngono apa enak ya lah iya to aku ki ndelok rekamane sari swara kurang permono impusan wis entek loro obat asmane wis mbok ombe bro aku ora menggeh ya ni aku ora sesek napas lah piye to kowe iki kok ngenyek men ning wasisan rung-rung angrung marang bendara sang sules yo pijer ngincangake alis terus tresno sesidem alhamdulillah matur suwun sayangku iya sayang kemu ora lho Mas aku ki ngerti bebasan sliramu kambil wong ayu alus rupamu alus banyumu ya bening lah iya iso dikokop ya Mas ya iso iya sakmene iki iso lah iya lambene yori nek lambeku ya ramot Allah yo gede lambemu oh iso melar ding ya elastis ngono Mas bocah kaya ngene kaya urip ngono ya iya buka celuk luwih becik matenono timbang perpisahan prindahan sulistyo tak rewangi samudana marang kulawarga karwatya praputra liwat injak
panjenengan. Bocah gunung kaduka anjrempo. Jiwa raga kok murung kahormatan mampro robo katya bejo. Pokoknya dinten niki ingkang dines wonten ing kenegaraan cuti riyin. Ingkang wonten ing Tegal Sabin alas leren rumiyin menikmati campur sari. Gitu. Ingkang ngarit, ingkang pokoknya numpuki damen leren rumiyin mirsani campur sari. Menawi kersa nembang-nembang. Tidak dipungut biaya. Nek ning tlatah kene iki ora nampa saweran. Yo to? Apa ya? Ben pucet kabeh sisan. Aja ngono kuwi lho, Mas. Ora, Dik. Ya. Kabeh kuwi. Ya iya ya, tenang ae engko nek wayah terus saweran. Santai ae. Seniman iki aja mikir koyo ngono. Seduluran sing apik iki to, Mas. Lah nggih. Aja kuwatir bos sapi iki. Lah nggih. Oh. Tenan. Yang aku ngajeng teng pundi? Urip ana kota gedhi amita kokoke masa isine awi apa wae nadyan sesideman mesti kasembatan Sinarengan kadang-kadang swara laya campur matur sembah nuwun Pak I ngaturaken wilujeng siang sugeng rawuh sukelengan sing eco sinambi laras campur sari swara laya asli saking Purwantara. kula nuwun Pak D Epa Cahayu, Epa muga-muga sekolah pinter ya Epa. Luwe becek patengono timbang perpisahan tenyokan Sulistyo tare wangi samudana marang pulo warga garwa lan paputra wilujeng siang alhamdulillah liwat incanging alisku kedukan landah rasane hatiku jos pos lingsir ya soku aku isih mampu ngladeni solamu mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung kajuga anjrempo jiwa ragaku kok urung kahormatan mamprum rogo katya bejo. nggih Nih, niki kula disanjangi lho nyuwun napa Pak Lintang Panjerino nggih oke. Iki Mas Wahyu ki duwe gawe disembadani rahapane maneka warna sate. Kowe Oke. ngersake rujak bareng ngono lho.
Lah ya. Pempek ya ono. Lah ya. Pokoke aja kuwatir karo Mas Wahyu. Tek rope ya apik, tamune ya pirang-pirang. Iki diaturke kok bar iki Panjerina ya. Nggih. Iki sing di Hotel Arjuna Jatisrana. Nggih. Urip ana kota gandhi. Kita tukoke. Mestika
Tidung Srina Tokas Maran Manisehang Gugati Sinawang Katone Netra suwe suwe hanga Darmaning lara pranti soleh ke taman uyo nora no usada yen ra temu sira wong maneh Nimas manis nyoto kangkar ya kas marah Tan kantun kagem keluarga agung saking Wonogiri diaturke langgamipun kangening ati sawindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku do wong ayu babojanku susah kangen sliramu wong ayu dek kuwi monggo
Ayo ganti Dek Anjar. Anakku wedok. Aja sama. Buka sih. Lawang bagus. Tresna. Mana di mana anak kambing saya. Ora suwe aku bali. Eka. Iso sumante ono ing sisi. Ngaturaken wilujeng siang Sugeng Rawuh para lenggah Bapak Ibu kang satu kinurmatan. Ngaturaken sugeng langgar kali sekeca senambi ngrabi dengan sampun sumadyo. Nglaras campur sari swara loyo. Makari serengan cerah foto di syuting MS Audio. Sing sayo sing rukun sawindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku. Kok wong ayu pepojanku ati susah kangen sliramu. Sing nyuting kuwi wae. Bagus papojanku. Tiga buyoke wong ayu iki diurutne saka sing tengah. Iki sing piyayi asli Putri Wonogiri. Giriwaya, Batu, Giriwaya ya. Ah ya sing kemayu golek pasaran cahayu. Kok mbok menawa Bali wonten ing Wonogiri.
rujak-rujakan. Aja sing kaya biasane. Piye, Mas? Rujak diesel. Rujak diesel. Rujake wong atine kesel ya. Rujak nongko rujake para sarjana. Aku belajarnya sing ngono kae lho, Mas. Mula kowe iki sing beda karo padatan. Wong ki aja padha karo kanca-kancane. Kuwi nek ngetarani sliramu kuwi karbitan. Aku ini beda loh, Mas. Ah, padha kaset. Ayo. Nano, nano. Dadi lali to aku. Siaga campur sari swara laya gonging para pradangga abror busananira lir surya wadhalira saking Colonidi arsa madangi jagat tumungup panding jane cah iki ngopo sikile kancane di kayak sepatu wedok iki lho tumungup panding sak pucaking wukir merbabak bang sumelak biara sarating surya megolan mendung pungun
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya ampun, biaya sematan katai lho Pak. Salam kula kok mboten jawab lho. Salam menika wajib dipun jawab hukumnya Pak. Kecuali salamnya orang salat ampun dijawab. Kula bali malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun mugi-mugi ingkang jawab salam kula tansah pikantuk keberkahan, karahayon, kawilujengan, rejeki yang barokah amin. Dumateng para lenggah, para sesepuh, pini sepuh, aji sepuh ingkang satu kinurmatan, langkung-langkung dumateng pamengku wilayah, Bapak Ketua RT, Bapak Ketua RW setempat, beserta jajarannya saya hormati, lumebaripun dumateng sedaya sutresnaning budaya Jawi campur sari. Ngaturaken wilujeng siang. Sugeng pepanggihan sinarengan kadang-kadang campur sari swara loyo pangarsa dene panjenenganipun Bapak Geng Bariman. Mijil saking tlatah Bulukerto. Wonogiri. Mripatku rapati cetok. Janelok kok campur sari kok Jakarta ora enak to Mas. Nimbali kok saking tlatah Bulukerto, Ciledug, Tangerang. Menika pangarsa dene panjenenganipun Bapak Bariman. Makarya senarengan kalian YS Audio Sound kondang ugi dipun garaken langsung live streaming bersama dengan cerah foto, video syuting, gambar bening, harga miring. Kawula dengan sang menika sowan pikantuk pakurmatan tinimbalan dawuh saking panjenenganipun Bapak Wahyu Adimas S sarjana nggih. Dalasan Ibu Yanti ingkang sampun kepareng netepi darmanipun tiyang asepah ngislamaken putra kinasih jih menika Ananda Ahmad Cahyo Gumilang. Mugi putra ingkang sampun dipun khitan dados putra ingkang saleh, putra ingkang tansah migunani tumrap nusa bangsa lan agamanipun lan tansah ngabekti dhumateng tiyang sepahipun amin ya rabbal alamin. Dan tentunya yang paling penting ngendikane para sepuh rumiyin tiyang menika sageta dados migunani kagem tiyang sanes. Nggih Pak Mul nggih. Alhamdulillah. Dumateng para lenggah Bapak Ibu kang satu kinurmatan, among tamu, among rawuh, among sinoman, pasukan batik, ibu-ibu pramusaji ngaturaken wilujeng siang sugeng ngayahi jebahan mengke sinambi nglaras campur sari swara loyo. Kalau dengan sang mriku Hanganti Swarawati, Catur Widyawati. Kami perkenalkan satu persatu. Kalau temankan setunggal katang seniman yang guyung swara loyo. Mijil saking tlatah Sragen Asri. Swanipun Dayu Fani Ratnasari Bogelwati. Sinambung kadang seniwati salajengipun iki bos muda ya. Isih enom kuliah saiki dadi pimpinan campur sari ya. Mijil saking tlatah Wonogiri sukses Purwantara ngetan meneh arah ning Ponorogo. Swanipun Dayu Anjar Setyawati Geng Bariman.
sinambung kadang Seniwati salajengipun mijil saking tlatah Wonogiri sukses Giri Waya kegusur keneng bendungan mlayu ning Bogor sawanipun Diayu Sari Bogelwati. Pengendangi kemaki bareng saya metu Sari golek pasaran kendangane asli Kesmantoro Pak niku gesing ngendi oje terus setunggal kadang Seniwati kang yang guyung swara loyo didominasi saking Wonogiri ugi Kesmantoro sawanipun Diayu Puy Bogelwati. Mas Bayu nyowanke campur sari ke Wonogiri danten penyanyi ayu-ayu. Kula piyambak Pangandaliworo Ki Bogelwati Prayitna mijil saking Kertabumi Sukawati Sragen Asri sang pepanggungan swara loyo YS Audio Sengkudang dan juga Trafoto ngaturaken wilujeng siang sugeng rawuh sugeng lelenggan sekeco sinambi laras campur sari swara loyo untuk Anda semua sesekeco. Disembadani Mas Wahyu digawe nyunatke putrane nanggap campur sari sak jose penyanyine ya cah nom kabeh rung bojo kabeh legan kabeh miyak sepining swasana kadang-kadang swara loyo badhe ngaturaken atur pamungga lumantar lelagon manut sing ibot ya Dendra Baru